pripun Bos? Pikiran dhewe. Pikiran dhewe. Dadi apa karepmu, dadi bajul karepmu. Kowe iki kancane ngomong ora nek supote jane koclok kowe. Lah jare kon meneng bareng kene meneng kowe malah nesu. Piye to wong dijak omong-omongan kok angel iki maksud. Lah titikane lek ndak kena sambung rapet yo ning kene iki Mas Yuda. Lek kula jenengan kan setel. Setel dasare pancen yo padha ngertine. Padha ngertine paling tidak padha mahasiswane. Nah, padha mahasiswane. Iya mahasiswa rabi ping pindho kabeh awakmu. Nah aku no pisan. Lah kowe ping pira? Pindho. Kowe yo tunggale kok iso. Iki ndaplek lak wong wedok iki. Lha iki awake dhewe matur nuwun wis ditimbali rene karo Pak Nur Sam. Pak Nur Sam. Piyayine hebat, Dik. Pih piyayi iki nek wong ngaluhur tenan pokoke. Buke Tamune akeh. Aku mlebu rono ning ruangan tengah kuwi lho. Ning ndi? Kerdus mie. Beras tumpuk-tumpuk. Alah tenan. Nah yo srawunge jembar. Kuwi lagi omah ngarep urung omah tengah. Omah tengah beras. Terus apa ki bumbu-bumbu dapur. Tumpuk-tumpuk. Ya ngono kuwi kemampuan. Ya mergo ya pancen panjenengane ora sungkan-sungkan lek kanan kiri ki ana gawe panjenengane mesti ngrawuhi. Kuwi lagi omah tengah karo omah ngarep. Urung-uruh kowe kamar mandine jedinge.